kudune kan penak banget ngene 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 iki ya. Coba coba coba. Coba. Cak. No no no. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene ngene ngene. Coba yo coba. Enggak usah. Ah iya. Kudune kan penak banget ngene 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 iki ya. Coba coba coba. Kudune kan penak banget ngene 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 iki ya. Coba coba coba. Coba. Cak. No no no. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene ngene ngene. Coba yo coba. Enggak usah. Kok ngono mesti ra oleh yo. Ora ento wong Jawa. Bojal lok kresek ana ra tak gawane muleh ngleh aku ngono ning omah ra ana panganan ngono paling dibandemi. Ora dibandemi paling durake kowe iki wong wedok kok cangeme kaya mercon. Wah, deh kene jos ternyata memang Jati Malang ini terkenal keramahannya. Weh. Jadi iya. Jangan lupa buat visit Jati Malang ke Pantai Jati Malang ning kene ya. Karo yange jomblowan jomblowati nek parento yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Si, hop. Kowe ki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenan nih, jenenge pacaran nih karo wong sugih, karo wong sing saanane ya wis tau atau nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul, apa parang tritis ngono kuwi, engko waduh sing penting modal 5000 wis entuk cilok, karo linggoh ning rumput wis rampung, gawa koran wis wah wis kaya dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantai ya gayane ning Depok, ning Jati Malang ngono kuwi modale pokok men 5000 10000 wis karo parkire. Wes apa laku Pak? Kaya ngono kuwi yo. Eh dhek yo jomblo soalé dadine. Yo jomblo nang saiki. Biyen yo tau payu padake kok. Biyen pritenan nang pasé. Di atasku. Ono. Nah wes. Iya sih. Kok digatekke to. Siji poloro. Lah aku ki bingung kowe kok. Kalimat e ki lho, melihat saja di atas dulu. Iya. Ha piye kowe? Ora entek ndelok. Kudune kan ana sing nyenggaki lho, ora aku kabeh. Ha kalimat e ki melihat. Paren kuning kuning. Dipakai kalung yo lanange. Kuning-kuning dipakai kalung ngono. Eh tak omongi to. Iki orang anu lho, malah justru awake dhewe iki belajar kesenian Purworejo ndolalak kuwi. Kuning kalung kowe kuning-kuning dipakai kalung. Orang dipakai motor. Dipakai motor amlenyek. Kok mlenyek? Ora. Rasa tok genahke kuwi senengane genah-genah. Lah aku senengane nek ngomong ya ngawur digenahke ra gelem. Yo kuning-kuning kok men nganu penggironge nyaut. Heeh. Aku mah nyaut dek kuwi. Heh. Matke lambe ku wae. Iki kuning-kuning arep pirang jam dhewe, Mak? Ora apa-apa. Engki aku seneng kok karo belajar kok. Aku seneng kok karo belajar kok. Iya. Nek ana sing nari luwih apik ya. He? Nek ana sing nari. Rasa. Rasa ya wis. Ya jan iso ora ngetes sing lanang ya. Kuning kuning. Nyampir apa di? 100. Lumayan suwe ra nampa kaya ngene. Ha iya.
Dikeke kok ya, pamundutan kok ya. Sampun iki? Wis, wis. Oke. Kuning-kuning wis. Ya, iki mau podang kuning wis. Heeh. Terus arep ngaturke apa? Iki ana sing nyuwun lali janjine iki Mbak Elisa Genti. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki nek kon nyanyi kuning-kuning kucing-kucing. Ayo kune. Sindene kaya kala bendana ya. Kala bendana piye to, Pak? Ayo, kala bendana iki anu lho. Bindek kae ngomongi nade-nade. Buta sing piye kae piye kae. Copet. Kawan kok. Luar biasa. Luar biasa. Wuh, wayangan tenan nek iki. Wuhu. Iya. Yes. Jati Malang top jos. Mugi-mugi anu nggih. Niki kelompok nelayan Jati Samudra niki diberkahi Ibu Bumi nggih kathah lah. Apa jenengane? Apa? Mas wis kaya bakul obat e meneh. Ya ben ayo ngene iki kok mergane panganane lobster e padake. Waduh, gayane mangan lobster iki. Mangan lobster mah capite nang irung. Lobster kepiting e padake. Saiki aku ngerti ya, aku sekarang belajar basa krama sing tenanan, Pak. Yeah. Gunane basa krama sing tenanan iki aku wis ngerti gunane. Gunane apa? Ben iso nggawa bali sesuatu. Upamane. Lah iya aku mau nek misale ning kono to, Bu niki waduh ya, you war niki jan enak tenan nggih niki. Wah, jos tenan niki menawi di anu beto mantuk nopo angsal nopo mboten nggih. Wonten kresek nopo mboten mengke kula beto mantuk saged ngaten niku. Wah, monggo Pak monggo niki wonten mong beto mantuk monggo monggo ngagem kepiting nggih saged. Ke lobster nggih saged. Coba nek nggo basa apa ngoko ngono mesti ra oleh ya. Ora ento wong Jawa. Bu jaluk kresek ana ra tak gawane mulih ngleh aku ngono ning omah ra ana panganan ngono pal dibandemi. Ora dibandemi paling kowe durake kowe iki wong wedok kok cangkeme kaya mercon. Wah, ning kene jos ternyata memang Jati Malangi terkenal keramahannya. Weh. Jadi iya. Jangan lupa buat visit Jati Malang ke Pantai Jati Malang ning kene ya. Karo yange jomblowan jomblowati nek parentuk yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Sik hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Wah, aku ngerti tenan e jenenge pacaran iki karo wong sugih karo wong sing saanane ya wis tau to. Nek karo sing saanane pentok tekan alun-alun kidul apa parang tritis ngono kuwi, engko waduh sing penting modal 5000 wis entuk cilok karo linggo ning rumput wis rampung. Gawa koran wis wah wis kaya dilan ngono. Ning kene ya padha wae ning pantaine ya gayane ning Depok, ning Jati Malang ngono kuwi modale pokoke men 5000 10000 wis karo parkire. Wis apal aku, Pak. Kaya ngono kuwi ya. Eh dhek ya jomblo kok soalé dadine. Ya jomblo nak saiki. Biyen ya tau payu padake kok. Biyen tapi ne. Biyen tau payu. Iya. Ya sesok tak mampir meneh lah sesok modal keramahan entuk bawa Bali lobster ya lumayan. Ya. Oke, sponsornya rumah makan kabeh kok. Wah ya warung seafood Yuar, Yusri, wah, Yuyem, Yurini, Yukasmini, Yujati Malang. Walaupun salah desa Jati Malang, mataku sing salah. Desa Jati Malang. Wah. Iki sing penting Yutejo ramangkat. Ndak mung nyinyir. Ini ada apa namanya? Dapat saweran nih bosku. Apa? Dari Pak Bambang. Ntar ya tak bacain. Itu lumayan nih sayuto. Mangga tuh sik dilihat Pak Bambang sapa? Yang kita ke bakas itu Pak Bambang Suparno dong ya, mengucapkan selamat pada kelompok nelayan Jati Samudra, semoga sukses dan berkah. Kagem masyarakat Purworejo semoga selalu sehat dan dijauhkan dari COVID-19. Amin. Juga buat Bu Cangek dan rombongan semoga selalu sehat. Amin. Wes transfer. Si Pak Bambang Suparno. Iya. Si nimbali awak dene suter. Yes. Oh, iya. KPI Purworejo. Yes. Kok ngopo ya? Ya bener ngono lho, Mas Ayam. Ya nggih, Deng, nggih. Oh, wayangan kok iya. Nggih.
Ya itu. Romansa aku kok sinden ku pitung sasi ra pentas kok edan kabeh. Iya. Yo edan e. Yo di ni mintae caping gunung. Oke, ora masalah, waktu masih panjang. Ha yo, lumayan nek disawer engko dilumpuke kon Sleman sesuk didudakan yo. Lumayan, Bos. Iki mayangan tenane mung sewengi iki. Heeh. Besok muga-muga ana meneh. Oke, amin amin amin. Napa, Pak? Surut culut. Ya capek gunung dibawani mboten iki. Oh, jeruk purut kok tikus celurut. Oh, jeruk purut wadah entut. Dudu yo. Ya. Oke. Capek gunung Pak Geter? Nggih. Bapak vibration. Saben bengi nyawang ko yen memajang yen memajang mong karo janur kuning yeah. Yes. Wah ora asli Jawa nek nembang Jawa iso apik nek omong iso ding pecotot nek iso ben. Yang penting tembangnya, gawa duit, berkah, barokah. Tembang! Salah nih, kembang ding, dudu tembang. Kembang! Wahe! Weto! Nemu mbiyen ki nanti lho. Mbiyen ki bakul kae lho nek sapa klambi sarung iki 5000 tambah meneh. Dadi kaya ngono kuwi. Pacake. Eh Pak Seno bulane ana patunge ning kene. Nyekel kae. Nyekel apa jenenge? Naga. Bima Seno. Eh tak omongi to, sinden ki sing apik ya nek ngadeg ngono ki nek bar nembang nek guyu. Ana sing ngomong. Wah ora. Saiki jamane los dolok. Nek guyu ya los wae kok. Nah, yo angel mah ceret ning kene engko. Guyu ya los, los. Omonganmu iki lho. Apa? Omongmu ni piye? Beceret. Apa itu namanya? Kebablasan itu lho, ya. Sesuk nek muni kecil. Iya, aja muni kuwi-kuwi iki kata-kata kotor. Aduh Pak, aku Marwan. Ngono lho. Oh, Marwan. Marwan. Yen radio ana, yen radio ana to, Bu, Marwan mencret. Ngono kae to. Oh, baik-baik ya. Ya, biar enggak Marwan ya. Sake Marwan. Pacitan. Sarwi. Stop sa. Yey. Ya. Anu gugah memori. Ya. Memori. Saka Prastiwi pojok dhewe kae. Parikan. Parikan kagem nelayan jati samudra. Ya ditungake. Ya Pras. Saka kowe Pras. Ya. Ya. Paling cilik dhewe iki. Saka kono sik aku. Kowe saka kowe. Tak pikir. Heeh.
Raduyan ning Prastiwi Lobster. Neng Jakarta. Neng Jakarta. Tuku tampah. Tuku tampah. Terus iki kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Pikantuk berkah. Amin. Jejere, ayo Wahyu, Gwen. Tak ming do tenguk-tenguk. Ayo. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Ayo neng Sumatera ngopo? Sik, Pak. Neng Sumatera. Neng Sumatera. Heeh. Apa ya? Allah. Golek kayu. Heeh. Ngopo tekan Sumatera ming golek kayu? Lah kathah riko. Ha iya. Kelompok nelayan Jati Samudra. Samudra kok Samudra? Kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Mugi tansah rahayu. Amin. Jejere Mbak Ayu. Ayo. Men. Ana Vespa. Ha iki. Edok iki ora lunga, iki ora lunga iki. Ora ning Jakarta, ora ning Sumatera. Ning ana Vespa. Terus? Terus? Sedele ombo. Ah. Yo nggo wong loro cukup. Mugi nelayan Jati Samudra le nyambut gawe tebih saka ing rubeda. Amin jejere ya Tatin. Yo. Dinggo kabeh Pak le mikir. Hah? Le mikir wis dinggo kabeh. Isih oke kok nek tiba awe isih oke kok. Sik. Apa adanya upamane. Yo. Aku wis oleh dinggo lho Pak marai kacau. Ora cukup. Apa toh paringan? Apa-apa kok dinggo? Anggonamu dinggo Prastiwi ya kombor-kombor. Yo. Ke beli semangka. Nah, kene iso beli semangka. Jumlahnya satu. Terus? Kagem kelompok nelayan Jati Samudra. Yeah. Mugi selamat rahayu. Amin, jajari. Ayo Ganes. Mik kopi. Iki apa kowe iki omong apa? Mek mek mek. Mungkin singek toh Pak, niki kalih mikir. Waduh sinden kok tembunge kok singek. Mik kopi. Mik kopi terus. Mik kopi lek. Heeh. Anget-anget. Heeh, terus. Tiang mriki. Heeh. Apik banget. Ora apa-apa termasuk ora apa-apa. Wis ben, ora ana sangkut paute ro nelayan ya wis ben. Nelayan riki apik banget. Ya ya ya. Ayo sinden ku sing siji iki karan uripe nganggo baterai. Anggere basene anyar mek ok e. Ayo Ika jajere. Ayo Ik. Sik Pak. Nenon. Tukumika. Tukumika. Nggih. Ah terus nggo wadah roti. Kelompok nelayan Jati Samudra. Tansah lestari. Apik. Ayo Orisa. Ya. Orisa. Jerengi seragam pramuka. Ya. Apa-apa wis, apa-apa. Sampeke jerengi seragam pramuka itu. Ah bojone penggalang. Terus neng pinggir sumur. Hah? Neng pinggir sumur. Oh, neng pinggir sumur terus. Kelompok nelayan Jati Samudra. Soyo makmur. Soyo makmur. Ayo TV, yo. Ayo. Oke, mau kudune mikir kok baru dinamik lagi. Apa ya? Lah kula biasane pertama kok. Hah? Kula pertama. Ayo ora kowe terus pertama. Yeah. Yo.
pilih yang kedua. Beli gula. Beli gula. Buat gulali. Oh, buat gulali. Kelompok nelayan Jati Samudra. Mugi tansah pinerkahan Gusti. Amin. Amin. Ayo kowe kuwi kok amin. Kok barang ya tak ira nembang to e. Ora iso ya nyambut gawe kabeh kok njomeng amin. aku ya nyambut gawe nembang e padake. Ya oke, cah cerdas sih. Sih tak mikir. Ya. Yeah. Aku numpak kora, kora. Kora, kora. Pak Seno trilan. Nah. Terus Marwan. Radeng pa ora. Tenang. Mugi kelompok nelayan Jati Samudera tinebihno saking virus COVID-19 lan pinaringan keselamatan. Luar biasa. Nganoneno ya. Panas udan panas aleng-aleng. Caping gunung. Kanca-kanca ya mangga ya. Misoa caping gunung. Ya, yeah. Nana. Natian waton sarto lanang. Nino. Inu mane banyu bende. Ya, Enes, Ganes, ayo kowe ngancani Mbak Anu Elisa. Ya. Karo si sapa? Orisa. Ya. Yes. Yo. Oh, ayo kaya. Urut bakon ono gerak ono bukaane kae. Ganes kae nek dileboni baterai ya urip. Ganti to mbok baterimu. Iki lho nyekel mic. Kowe kuwi wae enteng. Sing siji uripe nganggo baterai, sing siji nganggo angin. Sapa sing? Ha, apa? Ngapa? Nang gemboske, Pak. Mang. Ben gembos dhewe. Ya. Dek jaman gentenan ya. Mengko nek pas Banyumasan ingkang nyekar Mbak Tatin, Mbak Tatin ingkang cantik sangat. Alah. Iki lho, asli kok Pak Toto Waluyo, yuswa 80 kalih taun. Bolong dosa kalih. Yo. Ayo ke Dek jaman berjuang dengan kelingan. Monggo. Cerene wis mata keturutan sing dikejang biyen ate janji desa iki opo
sing gawe koreografi yo kuwi mau sing uripe nganggo baterai kuwi mau pritenan mantuk-mantuk kaya boneka. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh, sing penting iso diaturake lan kompak. Iya. Ki saka Mak Toto Wiluya. Iya. Nyuwun kembang rawe. Oh iya. Oh. Sing nyekar Mbak Tatin yang paling cantik. Iya. Ayo, Tin. Iya. Nyambut gawe ne. Iya. Ji, ketemu lagi. Naik lagi. Apa? Naik lagi. Ayo, wong panjaluke ya kowe terus kok ya. Gen apa wae, Pak? Kembang rawe. Kembang rawe. Heeh, mengko ricik-ricik Banyumasan mudiaru rawe. Pinten to? Kowe kabeh kok. Nggih pinten, ha? 100. Kok mau kok 100 terus to, Pak? 200. Oh, 300 ding ding. Alhamdulillah. Oh, 400. Hah? Kula kabeh? Hah? Kula kabeh. Rampunge kowe kabeh. Ya, wis aku iki wonge penak kok. Heeh. Berarti mboten sah nggih bawa nggih. Kowe ya nganggo bawa kok ya. Lah napa? Ya nganggo bawa kembang rawe iki bawane apa kok ora nganggo bawa kok. Konjur kepenak ora nganggo bawa ya 75. Kok mlorate keh banget. Aben lek corona. Nggih, yeah. Kula tak anu niki nggih, Pak. Apa meneh? Napa jeneng? Ajeng Bowo. Oh, saiki sinden iki cekelane HP jan kaya penyanyi anggere muni lali kok buka HP. Iya. Nggih, niki anu nggih, Pak. Apa jenenge? Kulonan apa jenenge ya? Kulonan. Mama nisi. Pesta Raja
dibake kembang rawe. Yo, monggo. Yo. Aduh, Mas Jinko. Iya, motor. Yeah!
ngomong apa kok me. Lah aku mendem lho. Hah? Mendem kendangan kuwi lho. Ayo. Den kok. Mengkari tok jogeti penake kowe iki jogeti rasane dadak ngoyak loh, kendang. Iya, lah aku wis arep nek ngene-ngene kok dadi banter banget. Ngene iki piye? Lah ya ngono karang variasi kok. Ya variasi ya kena ning mbok ya Kang Senan lho ben aku ketok iso joget ngono. Wong kowe iki asline sing ora iso joget iki kowe. Coba nek sing joget mau Ika. Wah, apik banget mesti. Dasane iki sing ngendang sentimen ora aku. Ya ora kok ya. Nek sing ngendang Ika mbok saka ngarep tekan mburi tetep pelan-pelan ngono kuwi. Nek aku mau lagi arep tanganku wis mandeg ngene lho. Kok dadi ngene-ngene? Kudune kan penak banget ngene-ngene iki ya. Coba. Ya. No. Tangane Tatin kok nek ngene. Kendangmu aja tok gawe werna-werna. Dek jarene muni penak banget ngene-ngene. Coba yo, coba. Enggak usah. Ah iya. Ayo to. Ah, yo penak kendangane Den kok gitu. Terus aku pilih juga gitu. Ngene mau. Heeh. Iya. Wes. Wis sok bener wis. Lah ngapa? Soale ulane ndak do teko. Apa ana ula? Iya. Nek modelmu kaya ngono jogetane. Iya. Wis, kuwi mau apa? Kedere kembang rawe. Nyong. Janji adalah utang ndak? Ya mana? Terus. Hah? Mau cari 400. Tak omongi pajak. Pajak lebih besar lagi. Pendapatan ki pajak. Anak kowe ora pajak aku apa kowe arep joget nang kene dhewe tanpa ana panggung? Jenengan ki ya mbok aku ki ora tau nomor. Kancane ngopo? Dikeki genti engko. Rasa. Wuluh. Anu apa? Iricik-ricik Banyumasan. Yo, kita tampilkan presiden sing lagi viral. Viral. Yo. Ayo pras ora ngombang-ngombe nembang bareng. Pritenan nang pasir